Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwata illa billah. Para bapak ibu jamaah sholat koroni, kaum muslimat yang berbahagia, kita lanjutkan kajian kita dengan ketika menjelang berbuka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bulan Ramadan, bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulan yang dipuji oleh Allah, yaitu dengan dawuh Gusti Allah, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudalina syabayinati minal huda wal furqan. Bahasanya bulan Ramadan bulan diturunkan Al-Quran. Bulan diturunkan Al-Quran, yang Al-Quran itu sebagai petunjuk bagi kita. Wa bayyinati minal huda, Al-Quran juga menunjukkan bermacam-macam petunjuk, penjelasan. Al-Quran menuntun kita untuk beribadah, ibadah-ibadah yang wajib, ibadah-ibadah yang pokok itu tercantum dalam Al-Quran. Juga ibadah-ibadah yang bercabang-cabang, yang disunahkan, itu pun juga ada di dalam Al-Quran. Jadi Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan, sehingga dalam bulan Ramadan ada dua kemuliaan. Satu, turunnya Al-Quran pertama kali kepada Nabi Muhammad, surat Iqra adalah di dalam bulan Ramadan, kalau tidak salah yaitu 17 Ramadan. Juga di dalam bulan Ramadan pernah terjadi perang Badar antara orang-orang kafir dan pasukan Nabi. Pasukan Nabi hanya 300 orang, pasukan kafir ada 900, dan ternyata alhamdulillah, yaitu Allah memberi kemenangan, datang pasukan Nabi. Itu di dalam bulan Ramadan. Juga di dalam bulan Ramadan ada malam yang mulia, namanya malam Lailatul Qadar. Sehingga di dalam bulan Ramadan ada dua kemuliaan, hari turunnya Al-Quran dan adanya malam Lailatul Qadar, yaitu malam yang mulia. Para bapak ibu, kalau tentang turunnya Al-Quran diterangkan dalam surat Al-Baqarah, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinati minal huda wal furqan. Bahasanya bulan Ramadan bulan diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia tentang mengamalkan kewajiban-kewajiban agama. Wa bayyinati minal huda, juga menjelaskan petunjuk-petunjuk yang lain tentang amalan-amalan agama. Wal furqan, termasuk Al-Quran itu yang bisa membedakan, memisahkan antara yang benar dan yang salah, antara yang hak dan yang batil. Kita bisa tahu itu adalah dari Al-Quran. Lalu di dalam malam Lailatul Qadar dijelaskan dalam surat Al-Qadar, yaitu inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadri khairum min alfis syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin salamun ya hatta matla'il fajr. Kami telah menurunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Lailun itu malam, Qadrun artinya mulia.
Al-Quran diturunkan pada malam yang mulia adalah di dalam bulan Ramadan. Para Bapak Ibu, kenapa sampai dikatakan Lailatul Qadar? Dalam sebuah kitab dinyatakan wa fi tasmiyati Lailatul Qadri khamsatu wujuhin. Memberi nama malam Lailatul Qadar itu karena ada 5 wajah, ada 5 perkara. Yang pertama, annal qadra wa al ngazimah. Qadrun itu artinya adalah agung. Jadi malam Lailatul Qadar berarti malam yang agung, sehingga oleh Allah sampai dipuji bahwa itu malam turunnya Al-Quran. Waya lailatun ngazimatun. Jadi malam Lailatul Qadar itu malam sing agung. Mugi Gusti Allah malam sing agung juga bagi umat Nabi Muhammad. Yang kedua, innahu adzaiku. Bahasanya qadrun itu artinya adzaik, sempit. Faya lailatun tadziku fil ardu nganil malaikah alladzina yanziluna minas sama. Dikatakan Lailatul Qadar niku mergo malam itu malam sing sempit. Kok dipun wastani sempit niku keranten di malam Lailatul Qadar di dunia ini dipenuhi dengan malaikat, bumi dipenuhi dengan malaikat, yang di situ ada malaikat yang rukuk, ada malaikat yang sujud, ada malaikat yang sedang berdiri, ada malaikat yang bertasbih. Itu di bumi dipenuhi oleh malaikat. Lah kok jenengan enggak dirohne? Lek cara jenengan dirohne niku kira-kira kok malah wedi ngono ta. Wis saking akeh padete malaikat. Terus diarani Lailatul Qadri. Lah Gusti Allah niku memberikan suatu kenikmatan. Niku manusia niku nggih enggak didudohne napa niku ndak didudohne hakikate, Pak. Lek didudohne kadang-kadang malah napa niku medeni ngoten. Jadi di bumi niki ketika malam Lailatul Qadar para malaikat turun di bumi. Lajeng teng riku ada yang sujud, ada yang rukuk, enek sing sowan dateng daleme jenengan. Mula di malam Lailatul Qadar niku tidak harus menika jenengan ibadah di musola, enggak harus jenengan ibadah di masjid, ndak. Di rumah-rumah pun panjenengan monggo ibadah. Terutama di malam-malam yang ganjil, selikur, telulikur, selawe, pitulikur, songolikur. Ngoten. Sebab napa niku malaikat badhe sowan ning daleme jenengan. Lajeng teng bumi niki penuh padet malaikat-malaikat sing dadi sukan Sidratul Muntaha, yaitu penduduk Sidratul Muntaha niki nggih menika sami turun. Idza kanat Lailatul Qadar nazalat malaikatu wa hum sukan Sidratul Muntaha. Bahasanya pada malam Lailatul Qadar akan turun para malaikat, yaitu mereka menjadi penduduk penghuni Sidratul Muntaha. Termasuk malaikat Jibril itu pun juga ikut turun. Ngoten. Teng riku sami sowan ning daleme jenengan. Para malaikat niku termasuk membawa bendera, Pak. Jadi gendera iki ora mek ning ora mek ning di muka bumi. Bendera itu ya termasuk nggih menika yang dibawa malaikat. Justru apa yang ada di dunia ini adalah justru dari agama asale. Di malaikat iki sebelum di dunia ada bendera, wis duwe bendera. Lah, di antara benderane nggih menika enek papat. Sing dincepne neng Gunung Tursine. Niku pas malam Lailatul Qadar. Dincepne neng Gunung Tursine. Terus wonten malih sing dincepne neng Masjidil Haram. Wonten malih sing dincepne nggih menika neng Masjidil Aqsa. Lajeng malih wonten sing dincepne nggih menika
di atas kubure Kanjeng Nabi. Ngoten. Di atas kubure Kanjeng Nabi. Niku membawa bendera. Dadi napa niku bendera pujian ning Gusti Allah, bendera untuk bersyukur ning Gusti Allah niku enek. Dan di situ malaikat dengan berbagai macam ibadah niku badhe ibadah nggih menika di bumi, enek sing ruku, enek sing sujud sak piturute. Kenapa malaikat kok padha turun? Niku merga nyumerepi dateng manungsa sing padha ibadah, nyumerepi dateng manusia sing sami beriman. Jadi panjenengan padha ibadah di malam itu, malaikat niku nggumun menyatakan, nyatakne tenan yang dulu dikabarne bahwa manusia itu tukang gawe kerusakan. Yang dulu ketika manusia mau dibuat, yaitu Adam, pernah dikabarne bahwa manusia itu tukang gawe kerusakan. Atus siduna ataj'alu mayufsidu fil ardi wa yasfikud dima. Apakah engkau akan membuat manusia yang suka bertengkar mengalirkan darah? Wahai Allah, ternyata jawabannya adalah malam Lailatul Qadar. Malaikat yang dulu menyatakan bahwa protes pada Allah bahwa manusia yang engkau akan buat wahai Allah itu suka mengalirkan darah. Ternyata mboten. Akhirnya Allah memberikan malam Lailatul Qadar sumerep, yaitu ternyata manusia di malam itu penuh dengan banyak berzikir, bertasbih, penuh dengan banyak beribadah. Lah niki akhiripun malaikat podo turun. Ternyata dugaane malaikat yang dulu pernah menyatakan bahwa manusia suka bertengkar, suka mengalirkan darah, ternyata ndak. Roh jenengan sami bertasbih, roh panjenengan sami ibadah di malam-malam sing ganjil niku lho malaikat remen. Kok langit ketara ngoten. Lek kok langit ketara ibadah jenengan. Mergo napa? Orang niku dikenal ahli ibadah, sing kenal ya wong sing ahli ibadah. Ngoten lho. Jenengan ahli ibadah, sing kenal kalih jenengan katakan jenengan ahli ibadah ya wong ahli ibadah. Iki ngoten. Orang baik yang menyatakan ya mesti wong apik. Orang mungkin wong elek terus menyatakan wong apik enggak mungkin. Jadi orang baik itu yang menyatakan baik terhadap orang lain. Malaikat sing ahli ibadah menyatakan ternyata manusia juga ahli ibadah. Molakno menika malaikat sami padha turun ke bumi. Tanazzalul malaikatu. Malaikat turun silih berganti. Nyapa kok turun silih berganti? Bumi iki enggak muat. Mergo makhluk ki akeh dhewe malaikat. Wis banding menungso dari mulai Nabi Adam sampai saiki sik akeh malaikat. Sehingga dikatakan tanazzalul malaikatu. Malaikat turun silih berganti. Ora kok bleng apa niku turun kabeh mboten. Turun silih berganti nggih menika supaya napa? Supaya bumi iki enggak kosong. Ngoten. Supaya bumi iki muat ngoten. Mula Lailatul Qadri niki bisa disebut dengan malam sempit. Artinya bumi ini sempit dengan adanya malaikat sing padha sowan ning dalem jenengan lan padha ibadah, padha sujud di muka bumi. Lajeng nomor 3, kenapa dikatakan Lailatul Qadar? Nggih menika innal qadra wa al hukmu. Bahasanya qadrun niki maknane yaitu menetapkan bahwa kula sami hidup setahun yang akan datang, hidup setahun yang akan datang bar Ramadan niki diputusne ket malam nisfu Sa'ban nika. Diputusne ket malam nisfu Sa'ban. Lajeng malam Lailatul Qadar ki catetane wis terjadi niki dipasrahne ning malaikat. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil
Ngoten niku dipasrahne dhateng malaikat. Dadi ngeten, kula panjenengan untuk hidup setelah Ramadan niki oleh Allah diputusne pada nisfu Sa'ban sampai malam Lailatul Qadar. Mula kula sami lek wis penak ya panggah njaluk penak. Ngoten. Ora enek ndonga wis penak terus ndonga njaluk sengsara ndak enek. Lek wekdal jenengan tahun sadurunge Ramadan sampai niki niku jenengan penak, panggah jenengan nyuwun penak. Jenengan ahli ibadah panggah nyuwun ahli ibadah. Jenengan hidupe tentram ya panggah nyuwun hidupe tentram. Niku putusan. Lek wis pas malam Lailatul Qadar, putusane jenengan dipasrahne datang 4 malaikat. Jibril, Mikail, Israfil, Israel niku dipasrahi. Ngoten. Istilah penyerahan sertifikate kula jenengan di malam itu, ngoten. Lamun terus diarani Lailatul Qadar iki malam putusan, diputusne perkara kula sami selama 1 tahun. Jenengan yang akan berangkat haji tahun niki diputusne pas napa niku diputusne pas Ramadan ngaten niki. Diputusne sejak sebelum Ramadan yaitu di malam nisfu Sa'ban. Diputus iso kaji apa ora? Lek diputus ndak iso kaji, kabeh wis nyepakno engko paspore palsu utawa ternyata awake gering wis mesti ngoten. Tapi lek diputus oleh Allah iso kaji niku panggah budal. Putusane niki. Mula di malam-malam Lailatul Qadar, malam ganjil Ramadan nyuwun sing apik-apik ning Gusti Allah ditetapkan terus ngoten. Lajeng nomor sekawan, napa kok dipun wastani malam Lailatul Qadar ana malam yakun lau qadrun yasiru bimuraatiha za qadrin. Bahasanya dikatakan malam Lailatul Qadar barang siapa yang tidak punya keagungan, ndak duwe keagungan, ndak duwe kehormatan niki kon padha nemen-nemeni ken sami memperhatikan di malam Lailatul Qadar supaya duwe keagungan, duwe derajat. Ngoten lho. Derajat sugih enggak duwe, derajat ngalim enggak duwe, derajat napa niku apik ndak duwe ngono kan ya repot. Lah pas malam Lailatul Qadar niki qadrun ki maknane yaitu derajat. Lah mula kula sami kan nyuwun ning Gusti Allah supaya diwehi derajat. Gusti kula jenengan paringi dadi derajate wong sing sholih. Gusti kula jenengan paringi dadi derajate wong ahli sedekah. Gusti kula jenengan paringi dadi derajate wong sing loman. Gusti kula jenengan paringi dadi derajate wong ahli ibadah, wong ahli salat, wong ahli maca Quran ngoten. Jadi annaman lam yakun lahu qadrun, barang siapa yang tidak punya derajat, tidak punya keagungan, tidak memiliki kehormatan, yasiru akan jadi sebab memperhatikan malam Lailatul Qadar za qadrin maka akan diwehi pangkat. Ngoten lho. Kon njaluk pancen kuwi malam Lailatul Qadar malam sing dimurahne karo Gusti Allah. Kagem kula sami ngoten. Misale sing duda ndak punya napa niku ndak punya istri, nyuwun ning Gusti Allah. Gusti jenengan paringi kula istri sing sholihah, sing cocok kalih kula. Ngoten. Ngoten niku. Yang janda nggih ngoten nyuwun dateng nang Gusti Allah, mugi jenengan maringi suami yang tanggung jawab sing sholih. Ngoten. Lha iki genah niku diarani Lailatul Qadar iki nggih menika malam derajat. Wong sing gak duwe derajat niku akhire kon nyuwun nang Gusti Allah ben duwe derajat. Mbuh kapan lek napa niku lek teng riku ngijabahi. Dijabahi sok nang akhirat duwe bojo tenan midodari kan ya lumayan. Duwe bojo tenan sok nang akhirat napa wong lanang ganteng ngono kan ya lumayan. Ngoten lho. Dadi boleh tapi jenengan nyuwun derajat sing luhur nang ngarsane Gusti Allah.
Lajeng nomor gangsal kenapa dikatakan malam Lailatul Qadar? Innaun nuzila fiha kitabun dzu qadrin. Bacanya di malam bulan Ramadan ada malam Lailatul Qadar, itu dulu adalah diturunkan kitab yang punya keagungan. Ya kuwi kitab Al-Qur'an dan kitab-kitab yang lain seperti kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil, Suhuf Nabi Ibrahim, kitab Al-Qur'an, itu semuanya diturunkan oleh Allah di bulan Ramadan. Termasuk Al-Qur'an diturunkan di bulan Ramadan yang tadi telah saya baca ayatnya, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'anu hudal linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkan Al-Qur'an. Al-Qur'an sebagai petunjuk bagi manusia yang beriman. Hudal linnasi. Anas ki nek ale iki manusia yang beriman. Beriman dengan Al-Qur'an. Ketika jenengan melakukan kewajiban-kewajiban agama, kaya hajj, salat wajib, kaya zakat, kaya poso, dalam Al-Qur'an wonten. Wa bayyinati minal huda, samanten ugi Al-Qur'an menjelaskan berbagai macam petunjuk, amalan-amalan sunnah, amalan-amalan yang diperbolehkan. Ngoten. Lah mula pengen sukses dunia, amalkan Al-Qur'an. Pengen sukses poniku, pengen sukses bondone, amalkan Al-Qur'an. Wa bayyinati minal huda. Ngoten. Pengen sukses mendidik keluarga, amalkan Al-Qur'an. Kuwabeh kok Al-Qur'an. Ngoten, semuanya. Di semuanya itu adalah dari Al-Qur'an. Ngoten niku. Tapi lek menyimpang dari Al-Qur'an, ndak iso kon dadi wong sukses. Ngoten. Mulane mengamalkan Al-Qur'an, ngoten. Jadi di dalam bulan Ramadan ada namanya Lailatul Qadar, mergo lailun malam, qadrun artine yaitu agung, karena diturunkan kitab Dzu Qadrin sing duweni keagungan. Wa malaikatu zawu qadrin, dan malaikat padha turun, malaikat sing padha punya keagungan. Ngoten. Dadi di dalam bulan Ramadan pas malam Lailatul Qadar niki malaikat silih berganti untuk datang dalam bulan sami. Para bapak, para ibu, bahasanya tentang malam Lailatul Qadar niki pernah nggih menika Nabi Musa matur ning Gusti Allah, kepengin cedhek ning Gusti Allah. Di dalam munajatnya yaitu qala Musa fi munajatihi, Nabi Musa berkata dalam munajatnya, dalam bisik-bisik ning Gusti Allah, ilahi uridu kurbaka, wahai Tuhanku, aku ingin dekat kepadamu. Jadi Nabi Musa pengen cedek ning Gusti Allah. Faqala ta'ala qurbi liman istaiqadha lailatul qadri. Hai Musa, bisa dekat kepadaku hanya orang-orang yang di malam Lailatul Qadar padha nglilir, padha melek ibadah. Ngoten, lek pengen cedek ning Gusti Allah pas malam-malam ganjil, monggo jenengan wonten dalem samya ibadah sing kudune didekek ning omah nggih ning omah, ibadah sing didekek ning masjid musala ya ning masjid ning musala, ngoten niku. Ngoten. Ibadah sing ning masjid enek ning musala ning masjid kena ning omah kena, ning musala kena ning omah kena, dekeken ning omah. Omah ki aja mek nggih turu tok tapi jenengan damel ibadah. Pas malam Lailatul Qadar terutama, mergo malaikat badhe sowan ning daleme jenengan. Jadi kurbi cedekku liman istaiqadha lailatul qadri, dekatku, cedekku adalah kepada orang yang di malam Lailatul Qadar bangun untuk ibadah. Waqala, Nabi Musa berkata lagi, ilahi uridu rahmataka, wahai Tuhanku, aku ingin kasih sayangmu, aku ingin rahmatmu dicurahkan kepadaku. Maka oleh Allah dijawab, qala faqala ta'ala rahmati liman yarhamu miskin lailatul qadri. Rahmatku
akan saya berikan kepada orang yang kasih sayang terhadap orang-orang miskin di malam Lailatul Qadar. Mula pas malam-malam ganjil Pak Bu, perbanyak jenengan lek sedekah. Wis ora ketang ngowahi napa niku blendang kacang, blendang tewel sedekah. Lah sing diwehi seneng kaya enak. Ngoten. Sing penting sing diwehi iki seneng. Ngoten. Dadi sedekah mboten pandang, sing penting sing diwehi seneng. Ngoten. Terus enggak izin, enggak ngudat-ngudat. Ya ngoten. Senajan to blendang-blendang terong piye ngoten. Itu pahalanya besar. Jadi di malam-malam Lailatul Qadar nopipun apa sedekah sate sak piturute ngoten. Jadi kasih sayang Allah akan diberikan pada orang yang kasih sayang terhadap orang-orang miskin di malam Lailatul Qadar. Ngoten. Lek wis nyedeki ngeten iki jenengan lek sedekah goleki pas malam-malam Lailatul Qadar. Ngoten. Lajeng Nabi Musa berkata lagi, Ilahi uridu jawaza ala sirat kalbarki. Wahai Tuhanku, aku ingin lewat di atas sirat seperti kilat. Sirat ki jembatan sing ditekek ning dhuwure neraka jahanam. Sing kula basami benjing badhe liwat ngriku. Jenengan dhisik dhewe kula sing rodok keri sakbare jenengan. Ya jenenge wong bijaksana ngoten niku. Dhisik dhewe Kanjeng Nabi Muhammad bar kuwi para umat-umate, bar ono terus pimpinan-pimpinane umat. Ngoten. Mula kula aturi wau dalu lek masalah di ngapura Gusti Allah sakmene iki sing ndang di ngapura Gusti Allah kula. Mergo kula rekoso. Tapi lek masalah mlebu swarga dhisik dhewe jenengan, kula kari dhewe. Lek Pak Atim wis mlebu no kae Ki Bayaki wis gek mlebu kae Pak Atim wis mlebu ngono. Kuwi jenenge kiai tenan ngono kuwi ora apeh. Lek penak dhisik dhewe basa ora penak anu ngluwandor. Jadi ngoten. Jadi wong alim, wong ngerti agama niku diampuni 40 dosanya sebelum ngampuni murid-muride. Ngoten. Ngaten niki 40 dosa kula diampuni oleh Allah. Bar niku terus ngampuni dateng panjenengan. Tapi solek mlebu swarga jenengan dhisik dhewe kula kan keri. Ke anak buahmu, para santrimu, para murid-muridmu wis padha mlebu kana Ki Bayaki kek mlebu. Aku nang mburi dhewe. Mergo dhisik nang donya wis kerep nang ngarep. Ngoten lho. Mosok ndak waleh ngono kuwi. Ya ngono. Mulane kula ngalah ya apa-apa ngalah nang mburi ngoten. Mergo apa? Nggih niku wau. Sok karo Gusti Allah dinyek malan. Itu aja demen-demen ya iki nang mburi bagiamu. Kowe enak awakmu nang mburi. Dhisik sing santrimu kangelan ben ngarep, awakmu ganti nang mburi. Nang donya dhisik sing penak awakmu nang ngarep. Kan kerep dilem wong kan. Kaya ngoten niku lho, Pak. Ngoten. Jenengan tingali mawon benjing. Kula lek kari dhewe sakbare jenengan. Tapi ra apa-apa sik cara sik mlebu swarga ae. Lek dienggokne dalan kuwi lho sing anu. Ngoten. Jadi napa niku jawabe Gusti Allah ketika Nabi Musa ingin nggih menika berjalan di atas asirat, di atas jembatan neraka jahanam seperti kilat, maka Allah menjawab faqala ta'ala dzalika liman tasaddaqa lailatal qadri. Hai Musa, itu akan saya berikan kepada orang yang mau bersedekah di malam Lailatul Qadar. Ngoten, bersedekah. Bersedekah ki ora kudu dhuwit. Termasuk tersenyum lho bersedekah. Tasaddaku ngala akhikum walau bitol kiwajhin. Bersedekahlah kepada saudaramu walaupun hanya tersenyum. Tersenyum ngoten. Mula kula senengane tersenyum ngoten, terutama karo wong-wong sing perhatian kalih kula ngoten tersenyum. Niku sedekah ngoten.
Nah niku lho apik pas malam Lailatul Qadar. Lajeng Nabi Musa berkata lagi, waqala ilahi uridu an aku data sadri asharil jannah wa aku lumin simariha. Wahai Allah, aku ingin duduk di bawah naungan pohon-pohon surga. Kalau kepingin lungguh nang ngesore wit-witan swarga, aku ingin memakan buah-buahnya. Maka Allah menjawabnya, faqala ta'ala dzalika liman sabbaka tasbihata lailatul qadri. Itu akan kuberikan hai Musa kepada orang yang mau bertasbih di malam Lailatul Qadar. Mula Bapak Ibu, lek pas malam ganjil jenengan sing saged maca Yasin membaca Yasin, surat Yasin. Jenengan sing iso apal surat Ikhlas maca surat Ikhlas. Niku kabeh nek keutamaane dalam tafsir Sawi itu ada. Jenengan sing apal surat Idza Zulzilatil Ardu Zilzalaha diwaca bolak-balik pas malam-malam sing ganjil. Jenengan yang bisa tasbih baca tasbih, yang bisa baca alhamdulillah baca alhamdulillah. Ngoten. Sing seneng sholawat maca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Ya ngoten niku. Wi amalane ngoten. Sing bisa membaca ayat kursi apal, dibaca ayat kursi berulang-ulang. Ingotan, lah niku enek tuntunane ora syukur ini mboten. Lek enek tuntunane iki kena dinut. Ngoten lho. Sami lek kula aturne panjenengan. Lek panjenengan niku misale ziarah berkunjung neng bapak ibuke niki boyong nggawa gawan sing senengane bapak ibuke. Ngoten ta? Bapak ibuke senengane jadah ya mesti digawakne jadah. Iki lek sik urip ngoten. Lek wis mati nggih ngoten. Jenengan kedah sumerep senengane bapak ibuke, senengane wong sing tak ziarahi kubur iki senengane apa? Surat Yasin, apa surat Ikhlas, napa Fatihah, napa tahlil niku. Senengane surat Yasin dikirim surat Al-Baqarah. Ya kok sejemen iki, ya enak tapi kok ndak tek tedas. Ngoten lho, Pak. Iki biasanya wong ahli wong ziarah kubur kan syukur, nggo kembang biuk Fatihah barono. Yo mambengi apa kowe sahur karo apa? Alah aku mek cukup karo jangan terong ae, barono ngono. Ora pas, dadi lek ning ziarah kubur mulakno wonge ngerti ya kesenengane sing diziarah iki apa. Ngoten. Kula sian nate ziarah kubur teng Kuningan. Wi mek tak wacane Fatihah tahlil ngono. Lah wi enek sing ngandani aku. Mbahmu wis senengane surat Tabarok. Surat Tabarok karo surat Taubat terus karo napa niku karo surat Ikhlas. Ibaratnya ngene lho, ki ibarate lek awakmu ngendangi wong waras, gawakno sing barang sing seneng. Lah ngendangi wong mati malah gawakne barang sing gak disenengi. Lah iki piye lek nampa. Nah, ngoten. Dadi perlune ngoten niku. Dadi para Bapak Ibu, tadi kula basami niku wau diwehi ajaran nggih menika kon ngamalne ya surat Yasin ya napa surat Ikhlas sak piturute di malam-malam sing ganjil. Cekap semanten Bapak Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.